Lha demonge Makrim dirungokne apa ora ki? Ngene kok dhisik iki di mamku lek luwih bengi mam 1 ya. Sesuk wis sarapan sesuk kena ora sih. Kene. Ya, wis otone dintekne sik. Lek pengen ngomong ngono Bu, ora oleh piye? Kok oleh banting-banting, lek njaluk ya njaluk ya. Heeh. Jelas ngono pas. Ndang di mam. Engko lek bakul entak enteni Mbak Anjas budal kerja kayak tarine bakul. Enggak oleh nakal demonge Makrim dirungokne ditawani mangan sing manut to ya. Makrim bae lara lho. Bapake Mbak Mata lara-lara. Makrim kok mumet nawani mangan mok pleding-pledingi. Kok ngambet. Omong ngono Bu ora oleh mleding-mledingi Bu. Ora oleh ya. Aja bisa. Ndang gek dintekne. Manut pura nek diomongi Makrim ni. Makrim kesel iya to. Enak. Ndang dintek. Njaluk ya njaluk tapi aja nesu. Ringi mbak tapi Mas aku njaluk gacoan wis ditumbasne. Ya. Wis gek dintekne.